Galing sedya nyawi jining panggayuh lumantar long tinompo wis keparang paripurna gonging panuwun Al Muharram Bapak Kiai Haji Imam Ghazali Sulihatur saking biyanipun pepundhen kula Bapak Sukadi telah Ibu Mujiati kadang sinoman sampun keparang ulah ridho kanthi mijiling punang sugata acara sedikit kanthi palareman sak watawis wus mingsat-mingsat tenggahnya temanten wonten madyaning sasana rinengga kang kiniliran iraring manyura kongas gandanya ngambar-ambar jroning pawiwahan semono dupi wis ngancik titilaksitaning upacara kirab Sang Suba Manggala ya Manggala Suba ingkang angirit kalian Domas Manggala daya kegancangan tumuju sasana rinengga sasmita dumateng kaki saha nini temanten arasa rucap busana nalendra gantos ngrasuk busana satriya tama mapak rawing Suba Manggala saking Arista Muda Laras kula nyuwun dipun srampataken monggo lumantar Arista. Sembah bekti dateng bendaranipun langkung rumiyin ejih tumuli temanten kinanti wonten sasana tepas wangi sasana mayangarum sasana panti busana rucap busana nalendra gantos ngrasuk busana satriya tama temanten anggenipun jumangkah tansah gegandengan asta pratandha yen to tresnane wis simbang saklawase monggo.